Lho kan wong kaloran mah. Ana sing wis tandur. Klektor ndau mentas don lho ini lho. Priwen kini mas ndau mentas. Priwen kini Kang, ndau mentas iki Kang. Kebentong nang banjir ya Kang. Walah, lasakan temen nih kan. Iya selamat siang, waduh sing sehat-sehat Kang. Posisi Indramayu Barat kini guys, lan wong kaloran mah ana sing ndau mentas iki gini, ndau mentas paning kan. Ndau mentas guys. Ki gini tandur coba priwen kini. Kang Citot ki. Kang, priwen Kang. Kang Citot. Iya Ang, iya benar. Longon. Ken ke wong tandur sing krasak kene, sing lagi syukur yang anu ka. Apa nyoting ka ke. Dadi pindah bola kana. Tandure posisinya kene. Oke, terakhir kene ya Kang ya. Wis oli pirang bau Kang wae meneh. Kang Citot wis oli pirang bau wae meneh ku. Patang bau ku guys, loan. Patang bau ingan. Tandure bayakane ya wis ora apa-apa Kang, sing penting mah kok sore bayaran ora. Wah, posisinya guys, ana sing wis ongorea, ana sing ndau garoki ana ka. Klektore ndau mentas mau ka kana. Posisi ini kene iki, asinan kene, Marga Mulia. Oke guys, terima kasih.